lho ya. Sing mesti tak jayus lho, tak atuh lho. Tak atuh atuh tak atuh tak atuh lho. Monggo. Marakaken Liwongso. Dados Krida Sima. Monggo ngampun CS. Krida Sima. Nganyar-nganyar to lah. Mbok bokoke karo dingeneke sithik. Wes lo, Mas. Aku lo durung ora. Lah salam mripatem kok so. Ngono kuwi. Aku lo madhep ngguri makem mau mangan sik. Aku urung madhang, awakmu wis mateng gentenan aku madhang. Ngono ta? Iya. Aku lo ya urung. Lah urung pindho. Iya to. Omah. Monggo iki kalajengaken malih. Aku tak ndelok semangga Mas Yuda. Iki lha rodok dikeki tak ndelandut ndelandut. Gak sale Mas penak kenceng galeng yo. Alah lah, yo dak penak to yo. Gak penak yo. Penak kenceng galeng. Yo kadang iki wong nyambut gawe iki kadang yo cocok yo menggok no. Ora nek kadung ke menggok yo keblabasing kejung-kejung. Alah alah. Kowe iki. Yo gak wong nyambut gawe mosok ana wong nyupir yo kenceng galeng. Nek yo engko ana warung kopi, ana sate. Yo ora wong ora jajan kok ora sangu kok kenjajan. Ya terus tukune bensin ya apa? Utang. Masak iki. Mangga kalajengaken Mas Ida. Rada tenggok-tenggoke Siti yo Mas, gak apa-apa. Siti nek ora konangan iki gak apa-apa Mas. Lah nek wis kadung kakean terus konangan nyapa kowe? Ya wis nek ngene kuwi angel. Mangga. Satya pati. Rita
Yes. Sing mengisor barang. Orang ana bokongku lho wis pegelen. Ah masa. Iya anyep. Malah anyep kandhane to. Dek Kemal nek kowe urung jengling iki jek anyep. Piye? Urung ana rasane. Lah piye to njaluk tak selimuti apa piye? Yo kandhane. Selimute tetangga apa selimute sing urip? Yo tetangga to lebih menggoda. Allah Allah Allah. Yo marah. Enek lemoni le. Cetone cah. Iya, hari ngono sok. Hari sapa? Hariku. Oh, iya ta. Iya to. Tahu wa? Eh? Tahu wa. Urung tak lakoni kok. Oh, iya tak kira to wis tahu. Aku bahaya nek wis tahu. Selimut tetangga iki. Nek iya pun aku ya ora ape omong kowe kok, Mas. Heeh, leh ya maksud. Mikan maksudnya nek kowe tahu aku tak yo nempel. Kuwi kan rahasia pribadi. Ora kok ngono lah, maksud apa? Nek iya ki aku tak yo nempel. Wah, nempel to. Heeh. Wani piro? Halah, jare dibengire wis. Apa? Kowe sing ngirimi video ya ora aku. Aku lho hanya merespon jempol. Hei, jare kowe wis ternodai. Aku? Heeh. Iya, Mas kena bledok kuwi dadi kan ternodai. Ora kok ngono sih mbok critakno mau nang jero kono lho. Apa? Oh iya lho, Mas dia bengi wis tok kuwi iki. Lah iya sesuk ki nek gak punya harga diri. Makane kuwi sesuk nek mangkat ki go bodyguard. Arahku ya ngono, Mas. Lah nyatane. Heh? Nyatane. Nyatane gak kuat bayar loh Mas kan roh dewe tau nek aku miskin. Alah alah miskin ora apa-apa yang penting kaya apa? Hati. Gak Mas hatiku lu stok gak kaya. Tenane. Iya. Mbah-mbah angel Pak Jayus angel. Sekadung ketaton ini angel. Wis duit tatu suwe tambah. Enak lah Dik. Alah duit antolah. Wis duit tatu anyar. Wis lo ning kene luka aku belum kering. Oh. Satya Pandi Tarno Reng Swinamu Reng Gedek Reng Reng Gedek Reng Gedek Reng Gedek Liwonge sampun nggih.